Terima kasih atas jawabannya dari soal nomor 5. Selanjutnya soal yang ke-6, yaitu siapakah yang dimaksud fakir miskin yang berhak menerima zakat? Saya ulangi, Pak. Siapakah yang dimaksud fakir miskin yang berhak menerima zakat? Begitu, Pak. Tadi saya dalam makalah sudah saya terangkan termasuk mustahiquz zakat ada 8 asnaf, nomor 1 dan 2 adalah fakir dan miskin. Yang jelas fakir miskin termasuk orang yang berhak menerima zakat. Saiki ketentuan fakir miskin ku apa? Nah, kata fakir dan miskin itu nek cara fikih ku nek dipisah artinya tidak disebut secara bersamaan itu maknanya sama, tapi nek disebut secara bersamaan maknanya beda. Fakir dan miskin kalau penyebutnya tidak satu permasalahan ya, penyebutnya sendiri maka maknanya sama. Tapi kalau disebut bersama-sama fakir dan miskin maka maknanya beda. Intinya yang disebut fakir miskin adalah fakir miskin yang berhak menerima zakat adalah orang yang tidak punya harta dan atau penghasilan layak yang bisa mencukupi kebutuhan pokok menyangkut makanan, sandang dan papan atau tempat tinggal untuk dirinya dan orang yang wajib dinafkahi selama sisa umur ghalib, umur umumnya yaitu 60 tahun. Gampangane dheweke ora iso nyukupi kebutuhan pokoke kanggo awake lan kebutuhan pokoke kanggone wong sing dinafkahi. Nah, kemungkinan gambarannya ada 5 ini. Gambarane ada 5. Orang duweni duit blas, hartanya ya ndak punya, kerja ya ora iso. Iki jelas ya orang untuk penghasilan duit. Kemungkinan kedua, duwe duit ya duwe penghasilan. Ning duit lan penghasilane mau kanggo nyukupi kebutuhane ya ora iso. Nah, utawa duwe duit tok ning ora duwe penghasilan, ora iso kerja, duwite kanggo nyukupi kebutuhan setiap hari kanggo awake lan sing dinafkahi ya ora iso. Utawa ora duwe duit ning dheweke iso kerja, ning hasil kerjane durung iso nyukupi kebutuhane pokok kanggo awake lan wong sing dinafkahi, kan ngoten ya. Iku intine duit lan penghasilane iku ora iso nyukupi kebutuhan pokoke. Nah, bedane napa fakir karo miskin? Nek fakir ku luwih nemer katimbang miskin. Karena kekurangan mencukupi kebutuhannya lebih dari 50%. Itu fakir. Contoh ya, contoh ya. Kebutuhan per hari 10.000. Dheweke mung iso menghasilkan 1.000, kurangnya piro? 90% ya. Dheweke penghasilannya duitnya mung 1.000, padahal kebutuhannya 10.000. Wah, jelas lebih dari 50% ini jadi fakir. Tapi nek kurang dari 50%, contohnya kebutuhannya 10.000, dheweke mung menghasilkan 6.000 atau 7.000, di atas 50%. Nah, niki jenenge miskin. Ya. Niki kebutuhan yang menyangkut kebutuhan pokok. Kebutuhan pokok. Kebutuhan pokok itu apa? Makanan, pak sandangan, dan ini. Nek masalah kebutuhan deh, ya butuh ya. Kuwi ya tuku butuh sepeda motor, Butuh mobil. Ya kabeh butuh, wong sugih ya butuh. Maksudnya butuh napa niki? Butuh kebutuhan pokok ngoten ya. Wong sugih kok diarani fakir kok. Oh, isih butuh terus ya. Kabeh ya butuh. Maksudnya kebutuhan pokok yang harus dipenuhi, nek ora dipenuhi rekoso iku jenenge. Kadang kebutuhan pokok ngene atau yang disebut istilahnya primer iki ya berkembang sesuai zaman. Nek zaman biyen ora duwe sepeda iku wis biasa. Saiki nek ora duwe sepeda motor dianggap rekoso nemen iki. Cara kebutuhan saiki ya sepeda motor ya primer ya. Primer ya. Nggih ta ora ngene? Nek zaman biyen ya ora ya. Zaman biyen ora. Beda. Mulane berkembang. Saiki HP nek ngono ku primer ta ora? Harus harus ya, nek HP durung ya. Nek HP durung iki. Nek wis komunikasi semua serba HP, nek ora HP ora iso. Nek ngene ya lagi primer ya. Berarti sesuai berkembang sesuai zaman. Ngoten. Ini saya ambilkan dalam Iqna gini. Al faqiru man la mala lahu wala kasba laikun bihi yaqa'u jami'uha aw majmu'uha mauqi'an min kifayati mat'aman wa malbasan wa maskanan wa ghairahuma mimma la budda lahu minhu ala ma yaliku bihalihi wa hali mamunihi kaman yahtaju ila asyratin wa la yamliku aw la yaktasibu illa dirhamaini aw salasatan aw arba'atan wa sawaun akana ma yamliku nisaban am aqalla am aktsara. Akhirnya wong fakir iku wong sing ora duwe bondo, ora duwe penghasilan sing layak, sing antara bondo lan penghasilane durung iso nyukupi kebutuhane menyangkut pangan, pakaian lan tempat tinggal atau wa ghairuhuma, selain daripada itu sing mimma la budda lahu minhu, sesuatu yang harus dipenuhi, istilah primer kalau wau ya, kebutuhan primer. Kalau saiki ya ora mung sandang pangan lan papan, sandang pangan lan papan ya, seperti tadi saya katakan, nek sampean iku apa meneh nek sampean iku dadi pejabat ya kudu duwe mobil ya. Oh, pejabat kok sepeda ontel. Ini berarti termasuk mimma la budda lahu minhu ya, termasuk sesuatu yang harus dipenuhi. Nek ora dipenuhi ya rekoso. Niki termasuk bagian kebutuhan primer. Kalau memang tidak bisa mencukupi ngoten niku istilahnya fakir. Kalau memang ini kaman yahtaju ila asyratin, seperti orang yang membutuhkan 10, contoh 10.000 tadi, wala yamliku aw la yaktasibu illa dirhamaini, namun dia tidak memiliki atau tidak bisa menghasilkan kecuali hanya 2 dirham atau 3 atau 4. Kebutuhannya 10, untuk emong 3 atau 4, berarti lebih dari 50%. Nah, ini jenenge fakir ya. Kalau lebih dari 50%, iso nyukupi lebih dari 50%, berarti miskin. Ini untuk miskin bisa dibaca wa huwa man lahu malun ila akhir ini. Nah, intinya ngoten.